Iki selamat sore iki genten blonjo. Iki ceritane isih Ubeng-ubengan. Petualang. Mak sampean nek dadi cantik ya, Mak? Ini baju dari siapa ini? Garo nek kuwi aku garo serius garo. Yang dikasih sak kerdus lho. Mbak Putri. Ya, Mbak Putri Surabaya, Gresik. Ya. Ya. Intan gue budal. Oke. Sehat selalu Mbak Putri. Ya. Saiki genten blonjo pemirsa. Cus. Sudah sekolah. Ya. Ini terang apa? Ini Mak. Kita sekolah. Iya, urung Mak. Endah ini. Tenang. Petualang. Valentino Rosa. Valentino ora rosa apa? Valentino sapa enggak? Valentina rusak. Rosi ya lanang, iki Rosa itu. Sepi biasanya nek ana wong rame. Gue ini masih ono sempit. Emang lucu aku ke lali. Di packing sendiri. Packingnya di packing sendiri lah satene. Satene Iya. kalau ada kayak. Iya, ngono. Iki mah tak eling-eling tum sing mbak Eka tumbuh. Tumnel. Tumnel Mak. Tinbol. Kan kertas minyak pisan ya. Iya lah. Iki barang Mak. Iya le. Sakmene iki sine 50. 50 apa 100 ya Mak ya? Kan kertas minyak ngisor ya sing gede berarti ya. Mbak tukune tek iki iso gak enak sebulan Mbak ya. Gak ngisor ki lah Mak. Ukuran 18 sih Mbak. Oh iya iki. Iya. Iya, sik. Iki sing ngono kok bentar Mbak Dewi ya iki ya berarti jenengan ke adu yang nganggo ini ada adune kok ning kono Mbak. Iki kan bar sampean anu ini kan terus Sego. Segone kan dicer dulu. to. Terus lagi ada adu to. Iya. Heeh, berarti kok tuku kuwi ada adu besar. kesamaan wis profesional iki kok kene jerete. Kisah. Terus ngene iki lho Mak, Mak ngene iki lho Mak. Ngene iki lho. Kok Mbak oke lho Mbak warnane Mbak. Aku ki seneng warna sing cerah Mak, kayak sampean lho. Gede nih? Polos wae enak yo le. Iya polos lah Mak. Iya. Ya sekali ngene iki polos ya ngene iki ya. Ya. Kok dia iki. Cilik lho Mak kuwi. Kok aja sing kuwi. Nggih monggo tunggu. Nggih. Lah kula bingung tum apa Mak tumbuh. Alah ya. Tapi pentaan ya. Kuning. Ini warna apa? Aku sekarang. Kuning Tapi ya? urung tahu. Tapi ya ini Ya ya. wes, kuning. Tak takut. Iki bojone Cek, iki. Ya sama cek, tak cek. Wes ya sekali-kali kuning Mak. Biasanya aku ijo, nih kayak ijo biru. Ini untuk ini bisa. Ini untuk ini. Kita lebaran dikit. Nggih. Kurang ki. Kok ya Pak kok lebonane genah ya. Rondok kayak longgar situ ya Mak. Sing ndi Mbak? Meta. Nggih. Iki. Coba Mak sampean lebokno Mak. Niki 2 kardus bisa. Itu. Soalnya nanti atasnya kan kerdus nih Mak. Iya. Atasnya, Iya. nggih. Tambah kerdus roti deh Mbak. Nggih, mriki kan tesek saged Oke, siap. Gede ngoten. Nggih. Ada Ki. tadi ki pinter enggak isine? 12. Isine rolas. Pamane nek 70 butuh 6 pitu. Mbah, Iya lah. disampe. 5 ya. 5 kan di sini mah piro? Nek isine 15. Iya, 15 rolas. 12. Isi 12 nggih, Mbak. 12. 12 peng 5 ya berarti nggak swidak lah Mama. Iya. Iya lah. Kok ini punan? Berarti 6 ya. Iki berarti kurang. 20, ini 20 Mbak. Ini 18 kudune ya. Kudune 18. Dhuwure kan engko jek enek roti kotak gitu. Iya, apa sing pesen ukuran 20 iki apa sing 18? Iki nomor 2, iki 20 ukurane. Nek iki tadi 18. 18 kan ukuran itu Mas. Ya, Mbak. Kecil Gede kan, sithik ya kita ya, kita ya. 12 berarti kita buka sudah tak wacane ngene iki. Heeh. Iya.
Sini akeh kok kayak ini. 15 kok Pak. 15. Maksudnya apa ya? Kan aku adeke kan papat, satene kayak ngono ya. Heeh. Engko mie campur ndok gak apa-apa. Terus satune solokne nggo tahu ya. Heeh. Terus kok gawe anu ngeprekno acar ya. Heeh. Ngono ya. Heeh. Wis engko ditata, Mak. Nek satene nek acara iki sedep Mas. Yo. Plastik gua ada kerupuk urang. Ini kene kerupuk urang ya enak kok. Ini aja. Iya, saya Mak, sebentar. Iya, 5. Ini kerupuk urang, Mak. Sedeng ora ya? 14 kali 14 ya. Kok kurang ya, Pak ya? 14 kali 14 ya? Iki 13 sih. Iya. Iya berarti kangane, Gede. kangane, Mak. Iki ketok iki 13 Iki. padha. Heeh. Nek pamane aku kegedean kan iso diteko. Tapi nek Daripada kecilin kan kecilian enggak enggak. bisa. Enggak. Coba cari dulu. Wis iki mencari-cari nang kerdus kabeh wis ora rame pemirsa. Masih berlanjut, saiki genten belanjaan nang nggone Dik Dewi sekalian nitip ki mau. Seru enggak ini? Heeh, ki apa Mak? Nggo apa Mak? Aku gak roh aku. Ki ono nombake kalau Mak wis dicatet teh. Yuk ini. Ya. Ana. Gule kene go. Ada gule? Iya, gule. Ada gule. Kap gule. Nek iki kegedean. Oh iya. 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 Pinter. Pas berat. Iya. Alhamdulillah ya Allah. Enek kabeh ya. Enek kabeh. Nikah 18. Terus kene mah wis karek Mbak Dewi enggak pakai mika, Mbak. nganggo apa? Enggak pakai mika, Ndek. Mika iki gak usah. Gak usah. Oh iya wis ya. Kan satene diadain kok wis. Oh, iya Jadi wis. menune beda mbek Mbak Yun. Oh, iya wis. Mbak mika. Lah memang nek catetan enek iki. Enggak mangkan kertas nasi asli. Oh, ngono. Ya wis. Oke, ya. Di gula apa nek, Mak? Mana plastik kerupuk tak cukup. Oh, iya. Ambilnya ke plastik kerupuk. Iya, wis bertemu rono kok. Rasa beningnya iki lho kurang dinten. Resek bening dienggo ada berkat berarti ya 18-an ya, Mbak? Nggih toh? Nggih, Mak. Plastik bening. Mak, Aku beli kerupuknya sing cilik-cilik. Iya. Di tempat itu. Enggak ngono. Oke. Mbak Bunda Dewi mesti. ambek aku tuh kok nondok Iya. sisan. Heeh. Mang Mbaknya tanya, Iya. plastik yang bening itu kan ukuran berapa? 18 toh? Iya, heeh. Heeh, kan? Heeh. Ukurannya 18, Mbak. Tetap 18 ya ukurannya. Nggih, satu dikumpul nggo 20, Mbak sing sebentar, Mbak. Ya, enggak. Oh iya, yang butek. Iya, budek dadi engko dikek siji-siji wis aman, Mbak. Wis karo anu, enggak. Iya, kan kedusnya 18. Iya. Neng kene serba. Kan iki lho, Mbak. Oh, Dek Dewi pengen sing ngono Sing ngene kuwi. iki. Oh, sing bening ngono kuwi. Ya bener Mak, apik Mak. Iya. Saiki lagi ngetren ngene iki Dek, bening-bening ngene iki lho. Bening ngene iki Iya. bagus. Bagus Enggak. kok ya. Mbak, kan ngene iki, Mbak, pasti dhewe maune. Dua di mana kosong sih. Ya Allah, terus piye? Antene sing bening ngeten. Maune wong sing ngene iki gak usah. Jaluke sing tak bening lelang, iki. Mbak. Tak kesini lagi nanti kapan-kapan bancakane kan soalnya isih Lek Dek Dewi jek sok apaan? Sing bisa. Sana sing gowo dhewe. Kan tinggal 15. Kegedean. Oh, kegedean ya Mbak Cahya. Iya. Oke. Tapi kosong, Mas. Ya wis kosong. Wes aku sesuk make ae sing nggo di Bu Nunung sing endok ambek kuwi ya. Oke. Wes antrine. Tumbas sate sik tumbas sate. Bersama Mak Cahaya. Mak sampai Mak aku belanja Mak. Halo Pak. Halo Cahayu. Aduh. Kayak kinara lho Pak Isan.
Is tahu wae, Pak. Kan nyeluk kinara. Sama diceluk Pak Isan, halo sayu. Sekali-kali ya Mbak ya, beda Pak Siloto sih nyeluk Pak anu Mak Jan, wong ayu. Iki lho Mak, sate Madura Pak Isan. Iki duwe tour travel. Santai nih Mak ya saya sebentar. Jadi engko sampean mulih nyantai Mak, gak usah masak engko Mak sate karo Pak Silo. Terima kasih kalau seharian dijak ngajak Mak Jan berpetualang ning Tegal Sawah, Tegal Alas. Nggone Mak Pah, iki saiki belanja wis. Antri. Wah, sate ini. Ada bedut. Anak ambil. Hah? Ada bedut senengane kinara ya. Wah, yuk tapi yo kue yo. Nggih. 40 bungkus. Oh, dia dek gak roh kinara pulang. Aku dolan sama beda. Rungokno ya gak apa-apa, rungokno ya. Sesuk ibu kancane pesen roti. Terus bar kuwi terus apa ya bar pesen roti ibu lali. Sesuk tak kandhani. Iki mau tak ceritani ibu gak masak. Soalnya lagi mantuk bar blonjo karo mama ya. Bar garing. Ini sarangnya siapa? Sarongnya Pak O. Iki nggo ayi, Dok. Iki tinggo ayi. Ya, lempet sik. Lempet nggo ayi. Ya aku ae. Iya. Tinggo telasaran ayi nek sare ben adem. Iki seragame Yaya Yoyo. Seragame Yaya Yoyo. Roke Yaya Yoyo. Iki seragame. Nek rong garing wis ben, Dok. Wes garing. Walah ibu bar anu Dok. Rasane koyo keplongor. Esuk mang kan ning Tegal Alas karo Mamak Jah. Terus blonjo walah. Rasane koyo keplongor. Jadi maaf ya ibu gak masak ya Nduk ya. Tak tumbasno sate tok, terus sayur awan mang tak panasi. Terus tak gekno teh hangat ya Nduk ya. Ayo ibu ngancani iki. Kancani apa? Nganuni listrik Dok. Aku ki nek Intan dikandani kenek niku ning atine ibu ki seneng ngono. Jupuk lan jendera sih, Sok. Kok njupuk? Ya pesen tok le. Mama, aku terima kasih ya. Besok ketemu lagi ya, Mak. Ya, dadah ya sayang. Paratus. Duh, Bude gong roh rambutnya dipotong. Lah ndek apaan? Iya, Ndang. Lah aku gak roh tenan, wis. Ya wis ta mandi. Ya wis ta mandi. Bu ibu wani anu dhewe ya. Mana mandi? Halah wong dipinjem kok. Wong iki ora apa-apa. Yo, kamu rong adus le. Ndang. Hah? Apanya? Yo go ngadus. Mbak Intan. Bajune dipinjem Mbak Indah ki lho. Lah ya ora apa-apa to, dipinjem ae kok. Dipinjemi ora apa-apa, saling pinjem meminjem. Lah wis cantik karek wedaan. Gulune dikasih minyak kayu putih biar gak gatelen. Nah, oke. Kancani ya pemirsa ya. Jenengan kan sahabat terbaikku untuk aku pemirsa. Mbak Nuna, Bunda Swantini, kancani aku Kak No listrik ya. Ada Mbak Widianti, ada Mbak Cece Inces, mana ya Mbak Sinta di Jakarta. Selamat sore, selamat
menjelang beristirahat ya menitis karek istirahat aja. Baik dikancani Yaya ya. Sana ya. Yaya sudah atus. Kan atus sudah? Belum. Lagi mandi. Iya kamu cantik tenanan nih. Alhamdulillah. Wis dibatalke. Saya ada kok wis semangka sik. Sate, semangka. Sik tak buka satene. Bunda Dewi makan di luar jadi. Juga roh di luar. Ambil sama. Iya mbak Salwa, mbak Pak O, mbak Yoyo. Kita makan di dalam saja ya. Repa ngono ora dijak. Repa sahur berbuka, maaf salah. Repa berbuka karo mamae, karo Yaya Yoyo. Intan karo ibu. Apa tanduk ngono kuwi sing apik aku gak boleh ngono ae. Dikok ning pinggir cukup tisune ndi kene lho. Carane gini lho. Sekotoran karo ngene. Ya. Mam secukupe. Ngambil sate tak cukupe. Kok secukupe ya, bukane piye-piye. Loh Pak Isan nek ngasih itu banyak sekali. Loh, gimana bar kok Pak Isan? Heeh. Ambil belanjamu udah. Wes, ki ati. Mboten ngerti. Ati. Ati. Ini lo gak boleh ambil loh. Nek pengen iki. Sambel. Islam. Wis banyak loh ya. Gak usah diuruti ngene gak maem satu, maem gak usah diuruti diprotoli gak usah ya pinter. Ambil dhewe ya. Tak taruh kene ya, Dok. Ben gak kebuken mejane. Iki apa? Jadi sudah dibatalke puasane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu abidana wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzab. Ki enak apa ya? Tak ambis koyo ngene. Jeronan lho. Enggak mau kok kan. Enggak di sini. Ati dok ke. Gak doyan aku. Lah wes, Kemek sambal dhewe ya. Ati kuwi. tapi atus. Guys. Nah, atus ya. Atus. Alhamdulillah ya Allah. Hayura ke bapak. Engkau. Iya lho. Kayak gini loh, enak. Kok dibuat? Di awal aku nangis pemirsa. Iya wis cerita. Cerita nang. Kakak. Rahasia.
Enak. Selamat berbuka ya. Enak. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah atas rezekinya. Aduh. Semoga paling kelancaran. Ya Allah sehat, ya Allah kuat, ya Allah rezeki lancar, ya Allah panjang umur. Betul. Ben genku ben tak wadah sate sih. Enak. Jadi kayak nanti bancaan kok. Paling tunggu ibu lah. Tapi ibu nanti dulu. Alhamdulillah ya Allah. Demikian ya pemirsa konten sore ini. Doa terbaik untuk kalian semua. Semoga doa-doa jenengan segera diijabah Allah. Doa apik muga-muga kembali apik. Amin. Kami pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Mandul.